Bapak Ibu sagung para tamu ingkang minulya, ingkang salajengipun nun inggih sajian saking kelompok sekawan kelas kalih welas karawitan kalih nun inggih jineman klambi lurik dawah gending madya ratri kalajengaken pelayon mawas diri laras lendro patet song dumateng poro paraga kasumanggahaken. Menika para paraga saking kelas 12 karawitan kali nun inggih Ahmad Hasanul Ikhwan kanthi dapukan kendang, Farhan Nur Rahmat kanthi dapukan peking, Galih Prayogi kanthi dapukan gender, Humam Lawung Pradipta kanthi dapukan kenong, Indra Sukma Pinandita kanthi dapukan gerong, Irfan Rizaldi kanthi dapukan bonang barung, Isnaini Puspa Kumalasari kanti dapuan sinden, Maradistani Malvianas kanti dapuan selentem, Nanda Eka Saputra kanti dapuan gambang, Pria Adi Nugraha kanti dapuan gender penerus, Ratna Dwi Artiasari kanti dapuan sinden, Rusda Mofit Febriansyah kanti dapuan bonang penerus, Siti Fatimah kanti dapuan sinden, Sugeng Nugroho kanti dapuan rebab. Sagung para tamu ingkang minengku ing pakurmatan, menika jineman klambi lurik dawah gending madya ratri kalajengaken pelayon mawas diri laras lendro patet songo dening kelompok sekawan kelas 12 karawitan kali Sugeng Hamreksani. Thank you.
Thank you.
Thank you.
mekaten kalau aku sajian saking kelompok sekawan kelas kalian belas karawitan kalian. Kali paring kepulau datang kelas kali welas karawitan kali kelompok sekawan. Sagung para tamu ingkang minangku ing suka pasuki. Sajian ingkang salajengipun nggih saking kelompok 6 kelas kali welas karawitan 3. Gendeng cipta moyo kawiwitan saking bawa sekar tengahan pangajap sih kalajengaken ketawang gunung sari. Dipun lajengaken playon sampak laras pelok patet barang. Dumateng para paraga kasumanggaaken. Menika para paraga saking kelas 12 karawitan 3 ingkang sepisan non inggih Siti Nurrohmah kanthi dapukan sinden, Lafikna Citra kanthi dapukan sinden, Yanuar Agung kanthi dapukan gender, Faisal Andri kanthi dapukan rebab, Farhan Rido kanthi dapukan bonang barung, Yusuf Budi kanthi dapukan bonang penerus, Daru Satria kanthi dapukan kendang, Evan Dimas kanthi dapukan gambang, Aulia Fatur kanthi dapukan saron, Aditya Isa kanthi dapukan selentem, Edi Yunanto kanthi dapukan gender penerus, Soho Hesa Arya kanthi dapukan kenong. Bapak Ibu ingkang kinurmatan, menika gending ciptomoyo kawiwitan saking bawa sekar tengahan pangajap sih kalajengaken ketawang gunung sari dipun lajengaken playon sampak laras pelok padet barang dening kelompok 6 kelas 12 karawitan 3 sugeng hamriksani.
iso weh usoto uyo. Thank you.
wonten kalau penyaji ingkang pungkasan saking kelompok 6 kelas 12 Karawitan 3. Sagung para tamu ingkang minuling budi kanthi purnaning penyaji saking kelas 12 Karawitan 3 kelompok 6 kalawau meratandani pilih acara pentas uji kompetensi keahlian seni karawitan warsa 2022/2023 SMK Negeri 1 Kasihan SMKI Yogyakarta sampun paripurna. Ngaturaken sewu agunging panuwun dumateng Dewan Pambiji saha sagung para tamu ingkang kula hormati ingkang sampun kersa hamriksani acara menika wiwit purwa madya saha usananing acara. Tanpa panyengkuyung panjenengan sedaya, acara wonten ing dinten menika mboten saged lumampah kanthi rancak. Kula minangka panata acara tamtu kemawon kathah kalepatan inggih menika lepating atur menapa dene sulah bawa. Awit saking menika kula namung saged nyuwun lumunturing sih samudra pangaksami. Pungkasan yang atur jenang selo mungguing sedah water salen water kalen sesonderan apuranto yen wonten lepat kawulo sugeng pinanggih ing kalodangan sanes nuwun nuwun matur nuwun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.